Iya wis kono sak keneng ya. Ngisor manut kok. Apa? Yo yuk yo. Oh iya, pamundutan tembang Tresno. Oh siap, nggih. Thank you.
niki ana sing Fitrah. Oh Fitrah. Heeh. Oh. Urung boto. Apa bos lagune? Oh Taman Juru. Le boto aja sing we. Le boto iki wingi kok wis Fitrah meneh. Yo Taman Juru. Heeh. Langsung wae dipinangkani Bu, ae ndak mripeni. Mripeni koyo ngono. Yo yo Solo ya Bu ya Solo. Taman Juruk. Iki kok dengaren men iki rombongane gepeng ora njaluk lagu. Ora, trimo. Ketoke ora troker iki mau, ora duwe duit. Halo, gepeng. I love you. Iya, Bang, kok adem bae. Oh, prei ya. Oh, iki nggih kanggo prei. Nyawer ya kanggo prei, Bu. Nek bendina jare rusak. Iya. Pripun dulur-dulur niki? Tarik nopo lagu?
Oh satu lagi ya. Oh tarik. Oh siap deh tarik sis. Semoyo. Yo bos yo tarik. Tarik tarik tarik. Oh hai. Sabar iki arek. Wes. Hoi. Ayo, sitak kene perang wis ketok saiki, Mas. Oh. Hoi. Wah, ya ya ya. Kiprah karpe, kiprah karpe dhewe yo, ya, ya, musiknya gak kau ngomah yo, ya. Yo. Yeah.
yo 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 yo.
lakoni. Oh,
Thank you.
Hehehe.